kembang sukun megar sore guyub rukun sakandane mendak senenge kembang adas senggane kembang adas kembange kenanga yen rakyate do cerdas bakal mangke yuwana lan wibawa ya lah. Kejarlah ilmu sampai ke negeri Lasem. Lasem cinane do ning Lasem. Kowe ora ngerti Lasem kota tua kota Cina kok. Oh, kok terkenale kota Tiongkok kecil. Nah, iya. Roh aku saiki. Mula aja sok wani-wani karo cah Lasem. Mboten. Jenengan tuh semut terpale truk hasil lasem. Tempe hasil lasem. Iya. Kaya lila kuwi kesengsem lasem. Panjenenganipun sasi ngarep badhe rabi mun Gucahe. Iya. Laseme pundi to? Nggih lasem mriku mawon. Lasem iki ana desane. Akeh Doro lho. kandang, Pak. Sumber girang kae lasem Doro truwek kandang. kae. Doro kandang iki ana dukuhane narukan apa ngendi. Pak iki piyai lasem. Tonggoku. Lanjut Bu Yuyun. Kembang kaca muda ada kanca kembang limbing maya maya sing aspa karyane Pak Gito Weh, Bentar kembang sing limbing. senggan episode kembang-kembangan Nggih. noing Kapati amar kembang ganyong godhong kala-kala Bu Yuyun cek kok wis didawak-dawakke ngenteni sing kendang. Nggih. Sing ngendang lali wae iki. Malah nonton Lali nek ngendang. nonton bal-balan. Nah, iya. Arab musuh Indonesia. Wong ora ora takon aku piye carane Indonesia menang. Nah, niku. Bale iki dielet-eleti minyak babi. Nah, Aduh, najis, najis. ban iki kena musuh Arab iki genah. Lah dikandani ora percaya weh. Kipere kok balik ngono karo nebak. Kok nek randi minyak babi kon ngeleti kire engko do mau nyekel iku tandane. Ning Arab kono do duwe sirkuit balapan kirek. Lho, iya to. ora iso nek ngono disate sik ae. Ya, iya. Kalah piro Indonesia? Oh, alhamdulillah. 3-2 iku apik banget iku. Nggih, apik banget. Isih mesake Arab karo Indonesia. Alhamdulillah. Indonesia menang iki, Pak. Alah,
Tiwas aku alhamdulillah. Lanjut piye? Kembang garut, kembang jengkol, wis. Aja seneng mulang sarak mundak nabrak-nabrak godhong kambil iki jenenge blarak. Oh, entuk saka Blarak. Blarak. Mbak Kembili kembange kambil. Aja seneng mulang sarak mergo godhong kambil iki blarak. Lane kadang ana wong ki aja blarak-blarak. Ora Oh. ilok. Sing sapa sing blarak-blarak? Lah niku kok ana wong tuwa ngamuk anake sing ora pateo bener kan. Oh iya. Wong kok blarak-blarak ora ilok. Mbah Jaka. Mbak. Sak candake. Lanjut piye Yun? Matur nuwun Bu.